وصحبه وسلم. اللهم صل على محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semangatnya luar biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula percaya nek tengajeng ibu-ibu mesti kompak. Disalami kaya ngopo jawabe tetep wer dadi siji. Tapi nek bapak Pak dijawab kula pengen jenengan kompak Pak nggih. Ora kapok. Lho, ora kek bar kok ngene Mbah Pri. Ora muni apa-apa. Halo. Ngomong to karo operator. Mas, gekku gedhekno Mas. Lho. Sing digedhekno ki mic. Lah iya. Lah kok mbokon gedhekno apamu? Kekku gedhe. Oh iya. Oh, wis ora iso gedhe atik rena-rena. Nggih, ngaturaken wilujeng dalu nika keluarga saking Bapak Asrori ingkang kagungan kersa dalu punika. Napa Bu acarane, Bu? Sumpah Pemuda. Karoan guri le. Aku ki ben ngerti, bubuke iki ben gak ngantuk. Pun ngantuk napa dereng? Ngantuk ditakoni, nek ngantuke turu dhewe to. Ngenteni kono kok malah jere ngantuk. Pun kesel napa dereng, Bu? Sehat nggih? Alhamdulillah. Dalu punika sewanteng dalipun Pak Asrori anggenipun ngitanaken putranipun Kang Mas Hana. Lho iki nyapa? Nyapa munggah? Tak ngadeg aku. Bu niki pengene ngadeg napa lenggah mawon? Oh, lah permintaan anu jamaah ngadeg kok ya. Alhamdulillah. Jenane nang kono nek nongkone saiki renek tapi jamaah nyebar. Ki madhep nanti sing apik iki. Ya padha to metrono ya kena sing ngarep ya. Lah kok madhep rene. Ini ya peh tukang ngadang disingkur. Biasane kenyih-kenyihmu. Ya gak beda mbek tukang ngadang liya-liyane. Sinomane sing wedok. Peyuh nyapa? Wantas-wantas. Lho, lha iki meng sing sunat Mas ki lho. Hanan, Mas Hanan. Ora nangis to ki mu. Iya. Bikin ana, karepe medeni ngene lho karepe. Aja nangis kok nek oleh rondo ngono. Aku ya tak sauri gak apa-apa Bu, rondo saiki ayu-ayu aku ngono. Lambene aku dikono lagi. Ya kuwi maksude bocahe ben wedi kok malah mbok junjung kaya ngono lho. Ha iya. Tegese bocah kuwi ben gak nangis ae soalé di Hanan. Ya. Disitan ki rasane lorone ra umum nek bubuke niki mboten saged ngrasake. Lah iso, ngono karek menikmati. Nah, tak rawuk lambemu lho engko. Lah iya mate wong lanang mbek wong wedok kan rekoso wong lanang to, Bos. Lho, ya rekoso wong wedok to, Mas. Lah lanang sunat pisane wis kapok kok. Lah kuwi mau sunat lah wong wedoke nglairno diriwangi lara. Lho, lara no, Met. Lara atik anake, enek sing 11. Enek sing anake 7 oh aku pisan iki Aki gendong anake TK PAUD ngono kuwi wis ngene neh. Kuwi bab kelairan. Lah tapi bab harian gawean ki ya lara wong wedok to, akeh wong wedok to. Apa? Isuk nyapa? Lho, isuk ngono wis peteng kuwi to. Wis umbah-umbah. Sing mbok nggo patokan wong wedok biyen. Lah terus sing saiki gak. Saiki piye? Isuk sepatunan. Sikil wis ditum mlaku-mlaku nggawa HP tak omongi. Sore titik nang nggon sing rada luas ngene ta ya. Lapangan aerobik. N1. Fitness. Sing lanang ya fitness ning beda. Fitness wong lanang apa? Nek wong wedok fitness sehat, nek sing lanang ki awake fit ning atine sing ngenes. Rekoso tegese. Rekoso balik N1. Besok urung awan kok ngedusi bocah jek ngeterno sekolah. Lah wong lanang opo paling ning warung terus kali ngopi nggih Bu nggih. Lho bantere.
Bagenane Wong diwani. wedok ki menungso sing paling rekoso. Ora iso wong lanang ketok ngopi nang warung nak jerimu ora ketoke piye ngene ya. Iya ta saru ta. Kuwi penting. Lho, penting ngopo? Wong serawung ki penting. Kowe nak ora serawung nyun sewu kados Bapak I'm sorry. Alah aduh. Nyapa? Ansori. Rasah marahi ki batehku. Marahi Asrori. ora Iki batehmu ta? bateh kok ya. Lho, berarti Pak Asrori ki Alah lah nak Pak Asrori kita. iki pernah apa, Met? Bapak Pak Asrori kuwi Anu jek dulurmu. gak i? Gak ya. Nah, kan kok mbae to kok sibuk Mbak Aziza. Oh iya. Bu Aziza. Bu Aziza nek maturun nggih. Bu Aziza Nggih. karo ibumu. Karo mbake bojoku Heeh. Kuwi jek pernah apa? gak apa-apane ya nanti. Ya kok ya tapi bateh kuwi, tapi aku Bateh. gak silsilahe gak cetha dadi Lho, sik to. Lah kowe wis buah borong? yo Gong. Kok malah takon buah kok ya. Lho, lah nek ngaku bateh sak ora-orane teko ki ya nggawa kaya ibu-ibu, bapak-bapak. Teko ya ana sing nggo rokok, pres-presan. Ya ki yo pancen yo mergo serawung nang warung kuwi mau penting. Terus enek sing nggawa amplop. Lah kowe ora ngerti sak mene mbane rene nggo rinjing kabeh. Nggih Bu nggih. Alah tenan apa ora? Gak. Wis diomongi nak sing urung nggawa rinjing mesti ya ndeloke gak ngarah nang ngarep. Nak ngarep iki wis positif wong buah kabeh tak omongi. Lho, sing ngarep ngene iki, Wis positif mesti wis buah. lah nek sing urung buah, Met. Ayo kono sing peteng-peteng ngono kae. Oh, kowe ndang mlaku rono pengen diremet nih. Atas-atas nggih Bu, guyon nggih. Anu, pun usum tung napa dereng? Ku mulai kok kene apik ya pengajiane anu. Omong apik kok karo kerok. Nek sing sebelah kene, Met, asene Pak anu Asrori kuwi Eh. duwe gawe ya dadak latare ditukokno paping, sret. Ning sebagian sing teng mriko kuwi Bos. mung Iki ratan. Tukokno dadak untu mumpuk kuwi. Iki pancen ratan ngono lho. Matur nuwun pertama kepada Bu Azizah, alah ya Pak Asrori to. Ya Mbak Azizah to kok. Pak Asrori. Lah Asrori kalah karo Azizah. Omongi apa? Asrori ki omong pisan ngono, piye to Bu? Anu kono ya tak. Tak omongi. Ya kowe batahe berarti saking ngapale. Apal nang nggonku ya sing Pak Asrori omong sak kecap no kono 17 kok. Lho, emang ngono, Met. Derajate jire apa ki dhuwur wong lanang. Tapi nek bab padu menang ibu-ibu napa bapak-bapak? Menang ibu-ibu napa bapak-bapak? Bapake kalah nggih Pak nggih. Walah ketok ya mluwempem ki ya kalah kabeh sak ret. Udahe kok ya. Melu ndonga. Nggih. Mugi-mugi Pak Asrori anggenipun kagungan kajat nggih menika ngitanaken putranipun Adik Hanan Azizul Asrori, Panggilanipun Nur. kok gak nyambung belas kuwi lho. Lah wong aku ya urung ketemu celukane sapa ya ora paham. Nek Zul ngono rada pantes dulu kok terus Nur iki lho kondi. Hanan nggih. Hanan. Mas Hanan mugi-mugi sak sampune dipun khitan dados putra ingkang soleh, dados putra ingkang pinter, bisa mrada asmane wong tuwa. Rada piye to? Prada iki gawe jeneng sing apik, wong tuane dijunjung mikul dhuwur mendem jero. Wong tuane diapiki. Iya no. Waduh, Pak Asrori dicet. Piye to bocah Lah iki? piye ben apik kok. Maksude Pak Asrori iki kan putrane Mas Hanan. Mas Hanan bar disunat, iki muga-muga Mas Hanan kuwi iso mikul dhuwur mendem jero. Ngono. Iya ya. Paham ora? Sing juru le. Kok sing jero piye ta? Jere mikul dhuwur mendem jero. Maksude iki mikul asmane wong tuwa, mendem apa sing dadi salahe wong tuwa, dadi ora nubar wirang ngono lho, Met. Oh iya. Kowe iki sing paling aneh putrane Pak Asrori. Napane? Umumnya bocah tak cita-citanya apa deh? Terus? Pas dolan nggonku nang Kali Tidu. Cita-citane umumnya bocah kira dokter, polisi. Ya. Iki kau Lah Mas Hanan pemadam jere. Ya ora apa-apa ngono. ya ora apa-apa ta pemadam. Pemadam kebakaran. Ora apa-apa cita-cita mulia. Lah iya. Oh jenenge cita-cita ki ya rena-rena bocah cilik-cilik. Wong iki kenek dianu to, Met. Nggih. Bocah cilik kuwi apa anu ki kulinane nek
cilik ki kaya apa, somben gedene dadi apa kuwi wis kenek. Karek kebiasaan. Kebiasaan nek Mas Hanan seneng somben pengen dadi apa kuwi? Pemadam kebakaran. Berarti cilike kuwi seneng. Alah cilik mesti ida itu, Dik. Kok ngidang-idu piye to? Pemadam kebakaran. Lha nyemproti latar apa piye kok? Kowe ya apal ya? Ya iya ngerti. Upama enek bocah cilik. Heeh. Kok enek cah wedok lah cah wedok. Kuwi ngerti roke mboke dikethoki. Lho. Terus disuwek rek. Iya. Mun ki jek cilik, sampeyan gedene dadi apa, Mas? Jadi perancang busana atau penjahit terkenal. Dadi desainer. Desainer. Alah lah, blesete, Met. Blesete ya bakul kain. Oh, alah mindring ngono. Ora apa-apa jek sak jurusan. Pomo jek cilik ngene iki. Heeh. Senengane cekelan obeng, cekelan tang, terus kunci pas. Sok ben mesti dadi mekanik handal. Weh. Duwe bengkel gede terkenal. Blesete. Ya tukang tambal ban. Kok blesete waduh men Enggak ya jek sak jurusan. upama. Sak sing kono iki. Iya, iya. Tidar midre iki. Iya. Upama ning ngandingi terus enek kucing digejuk ndase. Pitik liwat diprotes ndase. Ngono ki sombene gede dadi apa? Ora usah ngenteni gede cilik kaploki ae. Kuwi jeneng ganas men kok kucing liwat kok digejuk lho jane. Harapane sampean kangge Mas Hanan. Wis dadi butah ingkang saged damel tiang sepuhipun bangga. Kedua orang tua bangga. Amin. Nek wis duwe anak pinter, duwe anak dadi pegawai. Ngono kuwi kan wis wong tuwa. Pegawai ngono lho kok pegawai. Ya pegawai. Heeh. Wis wong tuwa ki mung iso ndongakne. Nggih. Ngono. Harapane wong tuwek mesti sing apik-apik. Nggih, niki wau Le Hanan pesene Bapak. Sampeyan ya kudu iso ngrawat iki sok ben sampean hake sampean jati sak tanah kabeh iki. Kowe iki tak kruwek lambemu lho. Iki mesti pasrahna. Astagfirullah, Met. Apa to? Daleme Pak Asrori sing sebelah mriko, sing kono kae. Lah ya ki halamalane. Aduh. Halamamane. Halamane. Iya. Iki batese lemah ki ya muk dalan ki seret. Sing kono Pak Asrori, sing kene nggih Mudin. Kowe kok ngeyel. Kuwi jenenge apa wong kene apa piye? Niki kersane kompak. Jajal sing sebelah mriki saged nyanyi Bu nggih. Sing kene percaya jek nom Ngene kabeh. biasane awake dhewe kan Ah, kedu wong lanang karo wong wedok. Wong wedok. Iki padha wong wedoke. iya. Tapi beda posisi. Sing kene. Wis aku kene. Aku sing kene. Alah kecewa we. Lah nyapa kecewa? Iku tuwek-tuwek. Lah mbok ingetno sing kono. Wis ngarep delok to. Glowing to. Ah, lah ke ra ngerti. Iki ana sing tuwek ado anu. Lah iya, aja rene. Rono. Yes gak apa wis kadung tak pilih. Sarang-sarang Bu nyanyi nggih. Kersane mboten ngantuk nggih. Eh. Nyapa ndelok-ndelok modele ta? Sik tongko takon mengikuti. Kaya bingung bocah. Tak Aku munggah rene rada ndredeg, Mas. nyapa? Lagi mau monggo katur dumateng Cak Kumet, Cak Yono. Iya. Monggo wedal kalau sumanggaaken. Nah, rene. Tak rungokno kok rene apa. Aku terus bayangno grup ki ramune nu kak kluntrung kaya cah ilang. Iki jane grup endi to jane? Ane iki grup jane piye ta Mas? Gak seneng karo aku lho piye? Nek gak anu pegatene. Lho lah. Kuwi gendakane apa piye? Awake dhewe iki sak grup lho. Nah, grup antarane aku Wis to, pelawak. niki wau Pak Lurah nyun sewu nggih. Oh, Pak Lurah Niki rawuh. info dari Pak Lurah. Heeh. Wis pokoke grup ala apa kita? Aduh. Sababur Rasul ya ta. Apa? Iki awake dhewe iki bulan September iki keliling pilang landian. Berapa Awake dhewe. ditanggap? Ditanggap. Amen no. Lah kowe amen nek sing vokale ra apa-apa, nggawa mix siji. Lah sing nggo jedor kae ora ya ngelu omongan. Taleni to, Bos. Oh. Sarang Bu nggih. Nggih. Asik. Lagi. Yang sebelah sini siap-siap. Ojo gelem kalah. Bapakku
Nanti Caca. Ben aku isin no. Kowe kudune ya ngomong, Met. Ngomong piye? Ya ngomong, Mas aku yo. Mas aku yo rono lho madhepe. Mas aku yo tabuhi kaya Mas yo. aku yo tabuhi to Mas. Yo tabuhi. Bapakku NO. Gregeten tak fet. Kowe iki piye to njalukmu iki piye? Kaya kowe. Kowe nek kowe nyanyi, kene ngangkat. Mesti alate Mas sing aja anu lambene. Lah iya alate angkatan Iya ya. sing kompak ngono lho. Angkat. Siap nggih. Jangan mau kalah dengan yang sebelah kidel. Kidul, kok nyapok kidul. Dul. Nah, Tekan timu. Bapakku NO. Trim. oke pas lah. Dan di. Oh. Dire kon ngangkat, wis diangkat dulu. Ngene lho Mas, maksudnya Iya, nah Nek. aku pas ngene, bapakku alat iki klumpukno dol. Hehehe. Dadi dhuwit. Maksudnya kon nabuh bareng-bareng ngono kuwi. Mbah, nek suwek iraiku. Tabuh bareng, Mas. Ora usah. Wah, iya nek nesu. Ora ditabuhi ora paten. Wah, Monggo. Bapak patek. Mari mbok jak padu. lah teko paten. Meneng. Ya ya, Bapakku NU, Ibu anu muslimat. muslimat nggih. Jenengan bagian muslimat nggih. Ya aja melok. Ini khusus dangdut gak ku kene ya. Dangdut petasan jane nggih ha tok. Yo ben ta. Bapakku NU, ibumu Kang Masku Ansor Mbak Yu Fatayat melu pancene emat berkat kondi Kowe iki lho pertanyaan. Kowe iki takok apa nyanyi to jane? Pak Asrori Mengko bengi ditotol meri. kowe melok lagu kowe Oke, aku nerusne. nggak usah Gak selawat lho. Hah? Sholatullah terus ngono bicak ngono. Bar ki piye terus e? Sholatullah. Terus Salamu. Kowe mati perono lho, Met. aduh butuh kanu kono aku salah malah kaploki wong. Ora iki sabar-sabar kok. Oh gak apa ya? Gak apa-apa. Maturun lho Pak Lurah. Gara-gara Apa dikei? urung gara-gara Pak Lurah nangkap awake dhewe. Heeh. Kowe wis gak melok lah ya pas. Oh iya. Anu lapangan kae terus akhirnya awake dhewe aku Iya, saiki iya. keliling. Alah wong pure kok bangga. Tak tapuk pisan kok ya. Anu Sholatullah. Ayo. sik digambli lagi. Jono ben ketok kompak kene mergawe kono ya. Salatullah salamullah ala Rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah salatullah salamullah ala yasin habibillah kowe apa iso Iso no. kupingmu wis abang lho Gua anggap iblis kok dia aku pengen ngabang. Iwak bandeng. ngene Mbah Pri kae wis iwak bandeng. Wis iwak bandeng, lali kowe. Lah nggih kowe wis mbenggo iki. Lah anu liyane. Oh, kono, Lagu-lagu Jawa Timur. Ya. Rek ayo rek. Lho iki Jawa Timur, lho iki ning ndi iki? Lho iki ning Pilang no. Lah iya Jawa ndi? Jawa Tengah. Piye to iki? Tak iki Jawa Tengah. Lah iya. Iki lagune rek ayo rek. Kuwi Jawa Timur rek. Ya apa sih? Kuwi lagu engko dinyanyekno wong loro. Gak, aku dhewe Rek ayo rek mlaku. lah ya ini kok mlaku-mlaku penak selawatan penak ora. Kowe ndagel dhewe ne. Lah engko bayaranmu. Oh iya.
Iya ya lali aku. Iya. Anu lho, maksudnya kolaborasi antarane awake dhewe karo Tapi aja rek. Jawa Tengah iki umume apa ngono. nek rek nek teng mriki lek nggih, lek. Ya selik ae. Lek. Lek. Iki lagune asli kan rek ayo rek mlaku neng tunjungan. Apal Bu? Gak. Gak. Tak ngerti ora. Rek ayo rek mlaku bebarengan ki mergo suasanane religi pengaosan. Ya. Mula diganti lagune saire ganti sing islami, sing religinan. Lah yo. Bisa? Lah. Ayo bareng. Le ayo le. Gelek. Lho kowe iki sing nerusno. Ya. Kowe sing nerusno. Le ayo le. Ayo. Iki piye to? Wong tak warai kon jero ki dik mang mosok lali to. Lho ku yo nduwadak. Yo jenenge dagelan ki harus cerdas ngono. Ya. Le ayo le. Kok tak tonyo misan lho minggu malah. Bareng do melok pengajian. Le ayo le. Bareng solawatan. Pinter ya ampun Komet, alah pinter. Ya ampun. Ayo yu. Ngono biasa. Rupanya pengajian ngomong pengajian. Kok malah gremeng dhewe. Lho, ijek. Lho, ijek gurine. Rek ayo rek bareni. Sire lek. Oh ganti le. Le ayo le. Bareng pengajian. Le ayo le. Bareng solawatan. Yu Mbak Yu. Bareng karo aku. Alah yu aduh yu. Iso nambahi ilmu. Elah pintere terus diterusne. Ya. Iwak sapi Dipangan nambahi gizi. aduh iwak wedhus Dipangan ambune brengos. iwak celeng Dipangan ya ora keneh. iwak babi Ciriane para santri aja dipangan panganan nopo aja dipangan najis monggo ladon. nyapa iso ngantek Iso makek. nyapa wis iso Gak apa-apa aku senam. oh senam kok iso ngantek kaya ngono polahmu lho Oh, alah bangetan. kenapa Aku gak tampani. ora no sing terakhir ki lho Najis. monggo ladon Sing gring-gring ngene tok. ngene tok sing terakhir ngene iki mosok lali kok Banyulan kuwi. Lah ngono ya ora kabar-kabar. Mosok biasane ya jungkel kok iso ngantek lali iki lho. Nyanyi, mikir. Aku jamak aku kono kuwi nyapon kono. Oh iya. Jamak aku kene kok iso. Bu, sarang-sarang selawat nggih. Selawat, ayo selawat. Wong Gusti Allah wae selawat. Selawat, tangannya di atas. Selawat. Wong malaikat. Yo. Selawat sampai hati tobat sebelum mati. NKRI harga mati. Selawat sampai mati. Selawat sebelum mati. Bu. Masih semangat nggih? Mriki nggih usum tahlilan. Nek malam Jumat nggih.
Oh kene ya padha karo nggon. Ngapa mbok takoni tahlilan piring? Ya takon berarti budayane kan Padha. padha. Dadi cek wong NU kono ya tahlilan kene tahlilan. Heeh, akhir-akhir ki aku gak tahu melu tahlilan, yasinan malam Jumat gak tahu Mas aku. Mas Komet, nek iso kuwi tahlilan ya dikencengne. Ya ning ning selawatan sing terkenal ki aku gak. Lho, selawat terkenal kok malah ora tahlilan. Kudune malam Jumat. Lagune ki lho. Lagune apa? Saben malam Jumat ahli kubur mulai nengok. Lah engko nek tak tinggal tahlilan sing metu sapa? Ya lah kan mulai nang omah to. Kuwi maksudnya mung lagu-lagu, Met. Lah ngapa kok iso ora sida tahlilan kuwi malah ning omah? Lah jere mulai bedonan. Lagune emang ngono, tapi asline yoga, Met. Saben malam Jumat. Kowe apal ora? Gak. Duh. Ya apalmu piye? Rodok. Lah iya. Tapi lamat-lamat bisa ya? Lamat-lamat. Saben malam Jumat ahli kubur mulai neng omah. Wongon jaluk kami tuwa. Iya. Kanggo njaluk donga wacan Quran ajan sak kalimat. Ngono. Lamun ora diki masak dhewe sambal terasi. Ora ngono lagune ngapa? Lah ora dikirimno. Ora dikirim mosok doyan mangan sego liwet piring. Terus Lamun ora dikirimi banjir bali. Bali neng kuburan gawa gitar karo cangkruan. Memper we. Kowe kok bareng-bareng kok terus selawatan. Bareng nggih Bu nggih. Nggih kersane kalih kanca-kanca al iki engko. Wong kuwi lho nek tulisane. Lah iya Sababur Rasul. Grup Rebana Sababur Rasul. As-sholli wa salim ta Imam sallu selawatan wis gak kaya bengi iki. Nyapa, Met? Ison lengkap, panggung lengkap. Ya, sak kasur-kasure ya wis disediakno. Kuwi lenggane Mbah Yai kok ngopo dikai kasur. Lah gak kita. Lho, ya padha kuwi tekukan to, Met. Nggih. Mbok kira arep pijet apa piye? Ngene awake dhewe lagi ketemu iki. Paling tidak nderek tepang nggih Mas nggih. Kalih para vokal-vokal Sabibur Rasul. Sababur Rasul. Sabibur Rasul. Saking pundi Mas niki? Menden. Anu ngene lho, ketimbang angel ki kan bocahe omahe dhewe-dhewe. Ya. Blanteke sapa ngene lho. Iki gak ngaku Lah bingung lho. Iki anu dimulai dari
wonten sekawan nggih vokal. Nggih, sekawan Sebelah vokal. sana nggih Mas nggih. Oke. Kersane para jamaah ibu juga tak sing vokal sing di ngono. Suarane Dadi penggemare fan-fannya tahu. Sababur Rasul kuwi vokalis sapa ae jenenge ben ngerti. Oke, yang pertama Mas siapa namanya? Diri aja. Alek. Diri. Mas Alek. Niki kersane ngadeg Bu nggih. Ngadeg Mas, ngadeg. Satu sekedar. Sapa ngerti fane jenengan utawa priyantun pilang mriki enek sing butuh pangon dus. Lah. Kok iso ya vokal. Mantu. Oke, coba berdiri Mas, berdiri dulu, berdiri. Nah, ki kena dites antaranya aku jagoku tetap vokal. Vokal ki piye keadaane? Lah. Ki tetep apik suarane. Lah urung karo. Lah kowe yo kalah to, Mas. Cacah ki lho gong nyanyi aku wis teko ndi-ndi ya, Dek. Nyanyi nyangkut. Dijajal to. Namanya siapa? Alek. Mas Alek. Nggih. Vokal pun pinten tahun? Nembe setunggal bulan. Oh, Saulan rungane apa? lho kowe ngenyek najan to saulan ki gemblengane 70 tahun lho, Met. Lho. Kok tuwek gemblengane karo bocah. Jajal, mengke sampean nirokke suarane Cak Komet. Kowe ape mirang-mirangne vokal we. Mirangno piye to? Ha iki jelas ora iso nirokne aku Oh, urung ngerti suarane iki. Aku si, jajal nganggo wis ceklan mik ya. Iya. Nek ngene suara iki ben suarane tinggi Mas ya. Ora kok mengguru ya pancen ya mergo suaraku ya enak tadi ya. Lah, alah potongane kaya tikus ngono kok. Kowe kok emosi. Ora emosi piye ngenyek. Erokne Mas, kowe dungane tenan. Wah, Apa nek pancok? aku dhewe bingung kok. Iki sone sing penak apa cangkemku? Ya sound sisteme penak. Sone luar biasa. Heeh. Lunar hybrid. KSM apa-apa ta Mas iki? Ya kuwi lho, bener. Ah, nggih. Ikuti suara saya ya Mas ya. Nganggo Kita- ber gombes ora? Gak usah sih, nanti gak tampak bagaimana kualitas vokalnya. Mas, dirungokne tenan, Mas. Bocah cile. Ya Mas ya, rasa grogi santai aja. Wis to karo nyebut selawat ping 3 gejog lemah ya. Bocah cile. Anu nyuwun Mbak napa apa? Kalah nggih Bu nggih. Hei! Tepuk tangan. Sing mbok tepuki apa? Iki lho. Kuwi ora nyanyi kok. Ora nyanyi piye? Lho ki apa muka. Oh. Lho jenenge ngaku Ora usah. Bocah ora perlu teko kene sik. Lah engko nek wis rap Ya. bisa teko kene. Contoh. Contone piye? Wa lele kong. Lambune model kaya got. Ayo, baleni Mas, baleni. Bocah. Lele kong. Sesuk mainnya teman. Nah, gak main tak periksano sih ya. Ini Pak Bambang merah lho. Hehe, wadine kalah. Lagi iki pembukaan. Iki urung kene. Kupingmu beneh ora tetene. Wong swara ngene kok aku kalah lho piye ta Yon. Lho, jajak to. Ta, lelo. Lele kong. Ta lele gong. Apik ora? Ngenyek. Kita kok malah emosi. Wong iki lagu selawatan lho. Lho. Adek, anggere penyak wengkong. Kan ngenyek aku to berarti. Quick ekspresi. Ekspresi opo nak ngenyek. Oh, dadak malah emosi lho, we. Lele kong. Lele kong. Sae nabu nggih. Sae mase napa Cak Komet? Mase rungokno kupingmu. Anak lanang nandur jagung. Iya. Anak lanang nandur jagung. Cilek ngajilek lek nanti lek. Malah nyeluk ilik sapa to? Terus piye ta, Kek? Cilek ngaji cilek ngaji.
aji besok gede dadi wong agung. Ya elek. Suaraku apik ora? Ngek. Lah Mas, Kowe kok malah ngajak gelut. guyune guangmu kae. Wis, ganti sijine timbang aku emosi. Timbang iki mari emosi. Anu Mas sampean maju anu ngadeg Mas. Pengen pokal api ini gorengan-gorengan ya dikurangi. Yo. Aja mangan sing panas-panas. Tok kaya to. Nalpot lagek mandek ngono kae. Kaya to. Wowo. Kaya to. Yo geni. Iki kok ya enek-enek. Mas, anu berdiri. Gak apa-apa. Ora usah minder. Lagi ketemu Cak Kumet ora usah minder. Kuwi urung ketemu karo Bisa malaikat. bahasa Indonesia, Mas? Bisa. Gak iso. Oh, Ini asli Kanada. Jawa. Kok asli mriki? Iki Jawa. asli mriki nggih? Mriki lho. Hah? Asli mriki. Iki Jawa, Met. Mulane gak iso bahasa Indonesia. Lah iki gibas. Ya apa ya? Nek lagu ki mau aku yakin iso. Oh iya. Tapi sing di luar Emang basicnya religi. religi, percaya nek di vokal luar hadroh kok dites hadroh mesti isone. jajal lagu-lagu Mas. Namanya dulu, namanya siapa? Stephen. Wah, Lah niki kadasen. Stepen. Iki kon step. Ayo, terone Mas step. Ikuti suara saya sedikit saja. Kau bagaikan. Ya. Enak lho, sone enak. Mas. 2 3. Iki piye to suaramu kok malah gak cetha to, Mas? Karo ben nyanyi ya, karo nguri wasi ya. Enak apa? Wis to wasno. Oh iya. Kau bagaikan. Kau bagaikan. Suaranya mana ya? Biasa. Alah, nesu. Rahwana. Penggemar dari Mas Stephen. Oke, terima kasih tepuk tangannya. Mencuri. Maling. Terok nih. Seperane. Kan muni mencuri dia maling. Mencuri ya. Mencuri. Dewi Sinta. Ya, ekspresi. Iki lho. Tiar. Gak enek. Dewi Sinta. Luar biasa. Ayo. Loh, penggemar. Urung bar kok. Loh, jajal penggemar melendi. Dari tanganmu. Kok iso kabeh? Iso iki vokal. Sri, kapan kowe bali? Iso nijot nang ndi Sri? Iso nijot. Lah pik kono iki. Kalah to. Gak. Kuwi urung sing ireng kae. Lho. Terus ngerti ya anggite geser ya aku ora paham apa piye. Kowe kok ireng piye to? Lah kuwi lho bocah emang Kuwi barang. salah grupe sing nganggo seragam putih. Oh asline yo resik. Ya ora yo ireng. Paringno ke Mas ke ndelik ke bocah iki dites wayahe ngetes. Ayo. Ngateko. Malah udut kancane ngantek kecuten kok. Allah, namanya siapa Mas? Nama kenalkan. Nama Setia nggih. Apik Anu to coba jenengmu. keluhannya apa? Sik takon iki lho. Keluhannya apa? Lho, iki lara piye, Met? Heh? Kok keluhannya? Tak kira mriksano bae. Anu nyun sewu, diikuti suara saya. Sebentar saja. Gak apa-apa. La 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 la. Ayo, Mas, ya. ceplengaan. La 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 la. la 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 la.
Yo, Sing guruk gak puwin. wis stop. Sik kelolotan apa, Pak? Loh. Itu untuk melatih anu fibra. Fibra, fibra. La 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 la. Ayo iso ora? Kowe nek iso engko mulih nggawa beras rong karung ki lho ning kono. Ya Mas ya. Ada. Bang Suli. La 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 iso lete iki. La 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 la. La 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 la. Kon Apik ta? Apik ta? Kon lerene koyoke pasang neh. Oh alah, iki mang lali rung setrum kok Tapi berdasarkan suara-suara vokalis iki, Ya. 1, 2, 3 ki mau kan jane 5 to, Met. Tapi sing loro mengundurkan diri karena gorokannya sakit. Oh iya. Mula bengi iki engko ngene, Met. Dadi ya guyon, ya ngaji. Dadi aja mung guyon tok. Guyon ki mung nambahi imun tubuh nggih, Bu nggih. Nggih. Nek atine seneng insyaallah kula panjenengan sami sehat wal afiat. Amin Allahumma. Amin. Mengke wonten pangaosan lan mengke wonten solawatan nggih komplit. Niki sak lho kok mangan to, Met? Kok mangan sik? Barane pun medal lho. Sing mangan khusus ning emper sing mriki ampun arep-arep nggih. Oh nggih, niki Pak Tigeni. Ya. Menika wonten panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Habibul Amin, pengasuh pondok pesantren saking Fathul Ulum Jombang. Mangke ngaji sareng-sareng teng mriki. Nggih tartamtu nggih kalih rombongan rebana Sababul Rasul. Sareng-sareng teng mriki. Kersane pikantuk barokah nggih Bu nggih. Mengke saderengipun Pak Yai niki selawatan siniki wau sing gampang-gampang mawon. Oh jan cilik kanca-kancane. Sareng-sareng nggih Mas nggih. Yuk. Ayo alatnya dicekel kabeh ya. Alat gak ya alat kanan. Lah ya alate kuwi terbang kuwi kok apa kuwi? Hah? Apa to kuwi? Oh nak daerah kene ngene iki Mas. Langgonanmu ya apa? Soklit, Iki kan apik jajan. Ya. Langgonanmu ya enek ini ta? Kok ya duwe atusan, Bos. Wah. Oh lah sombong. Walah lagi kami tuwa nggon kuwi atusan pek saiki. Diung kami tuwa. Saiki tek donyane ya. Wong bangkrut to Mbok Siarni. Ser. Biasa itu wong soklin pewangi kok entek kampleng-kamplengan iki lho. Aku Ayo Mas Steven, sarang ya. Moga Bu, siap nggih. Weh, jenenge penipuan. Ngene iki lho. Piyen pemain kasih. Jenengan nggih purun, Bu? Ayo, sareng-sareng sholawat. Enek duwite, Dok. Anu, cepet. Endi? Iki lho. Lho mek dhewe. Ini. Met sik to, Met sholawate ben mulai kono lagi diuncali. Hehehe. Bangkrut lo kancane. Ayo, Mbak. Bandare bangkrut. Sik. Salli wa salim Sareng asane teng dhuwur.
Adit, ayo duduk, ya. Lho. Tilime, duduk. Kowe iki iso ngono kuwi ta, Met? Oh, ini pesanan Mbak Aziza ya. Iya. Pesenane nganggo ngono kuwi. Film-film kartun kuwi ta. Heeh. Kuwi suarane sapa, Met? Darwo. Sinten, Bu? Bu-buke biasane nek esuk yo ndelok TV ya, Met. Doraemon. Tibake ora nyapu malah ndelok TV. Kuwi suarane Jarwo. Darwo. Terus bature bature. Sapa? Sing lemu lho. Sapa? Sing lemu kok malah takok aku. Sing lemu ki lho jenenge sapa? Sapa? Sekarang bos, sing ngono kita. Iya. Lah ya kuwi sapa? Sing ngerti sapa wong dhek sing nironi kok malah takon. Goblok ngeyel. Sing lemu. Lah ya jenenge sapa? Omongane piye? Sekarang bos. Oh, kuwi sapa? Ayo, sapa? Kamu segera bantu itu loh. Kuwi sapa? Kamu itu dibilangin gak ya? Upama Pak Haji ya, Pak. Jarwo, kalau inti mau nolong orang itu kudu yang ikhlas. Ingat, minum yang ada gambar badaknya. Larutan penyegar cap kaki 6. Telu, kaki 3. Tapi loro sikile 6. Oh, mbok tambahne to. Kowe iki kok iso enene Ipin Upin. Ipin Upin. Betul kuwi tok. Doraemon Meh padha karo Jarwo ning kasar. piye? Wanapita. Rodok bergodok. Bapak Ibu. Ibu pun ngantuk. Belum kan? Sing mriki nggih pun ngantuk. Semangat kangge ngaji nggih Bu nggih. Kersane slamet donya akhirat Allahumma. Keripik gedang, keripik telo nggih Bu nggih. Jenengan seneng keripik napa? Wong parian kok cok keripik gedang keripik telo sithik edang wadon rata dadi yo guyon yo ngaji ngoten Niki wau kan pun guyon sakniki ngaji nggih Bu nggih. Mboten napa-napa nggih. Sarengan kalian Romo Kiai Haji Ahmad Habibul Amin. Monggo sareng-sareng bersama grup Rebana Allahumma sholli ala Muhammad. Sasono saha swasana wedal kawula sumanggaaken dumateng Romo Kiai Haji Ahmad Habibul Amin kasumanggaaken Tala'al badru alayna min saniyatil wada' wajaba syukru alayna bada'a lillahi Tala'al badru Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya'i wal mursalin. Wa ala alihi wa ashabi ajma'in wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'du hadratal muhtaramin, para alim, para kiai, para bini sepuh, para ibunya ingkang rawuh ingkang tansah kala takdimaken, bil khusus Agil Harim Kyai Muklas Anwar kang kula mulyakaken,
Saha kiai-kiai lintu ingkang boten saged dalem sebataken setunggal-setunggal. Para bapak-bapak jabat saking desa pun tidak nih Pak. Landean. Pilang Landean. Wonten Pak Babinsa waugi saking ingkang tansah kita sareng-sareng mulyakaken para bapak-bapak, ibu-ibu ingkang rawuh wonten dalu punika ingkang mulya. Wabil khusus dumateng Sohibul Hajat Pak Den Asrori kalih Bu Azizah, terkhusus Ananda Hanan. Niki jenenge antik niki ya. Ya ya. Jenenge antik niki. Langsung sak mboke sak pake niki. Nggih. Hanan Azizul Asrori. Cocok niki ya. Cak Yomet nggih. Azizul mendet saking ibu, Asrori mendet saking wingking. Cocok niki jenenge ya. Bapak kok wingking. Lah. Sepindah muji syukur dateng ngersa dalem Allah bikoli alhamdulillahirabbil alamin. Dalu punika kula saged silaturahim wonten dalemipun Pak Asrori. Mugi-mugi rawuh kula ingkang saestu namung saderma nyambung dulur, nyambung sanak menika kacatet dados amal ingkang makbul dhateng ngersa dalem Allah Subhanahu wa taala. Kula wauan Cak Yomet niku ya ana kalih komet. Lah, jadi langsung ngeten. Nggih. Wau badhe mulai awal jane kula badhe nderek Cak. Masalah nek kula gak dikancani ketok kok gak wani nek mriki. Oh mboten. Alhamdulillah wonten dalu punika bapak-bapak ibu-ibu kula mboten matur kathah. Wau Cak Yono kalih Cak Komet mumpun kathah dungan. Tapi ingkang penting dalu punika setunggal ndongaaken dhateng Ananda Hanan. Niku ingkang penting. Kula namung sekedhik nderek dawuhipun Imam Ghazali Cak. Dawuh Imam Ghazali ngeten, "Annama yalqa fi hayatil abdi la yahlu an-nau'ain. Ma yuwafiqul hawa wa ma la yuwafiqu." Diterjemah ya. Dengan menyebut nama Allah. Gitu. Cocok niki. Nggih jane lah tapi yang mboten hafal. Oh. Gente Cak sampean Cak. Alah kula repot. Ya alah padune yo ora iso. Padha berarti. Nggih sami kalian jenengan. Dadi ngeten ya, urip niku kados dipun sebatake Imam Ghazali wonten kalih ingkang kita lampahi. Siji mayuwafiqul hawa, cocok karo karepe atine awake dhewe. Seger kewarasan, akeh duwite, akeh Bojo lho. Tunggal sampeyan mawon. tunggal. Engko ndongakno. Angka 1 gadah anak ingkang soleh lan salehah. Panen gabah regane niki larang napa gak gabah ceritane? Alhamdulillah gabah sak menika teng mriki 70 per kilo. Nah. Oh iya. Gak padha iki ukurane karo kono Cak. Boten Niki hibrida niki. Beda. Nek teng Jombang kan alit-alit to Nggih. tong mriki sak menten-menten. Lah ibune ya gede-gede saja. Nggih. Jenengan nggih percaya? Percaya. Kula iki gampang percaya. Nggih, nggih, nggih. Mulai jenenge amin. Amin yo nggih. Semoga terkabul. Dados urip niku pasti niku. Kados sakniki pari niku petani kan luar biasa, Bu. Nek teng daerah kula niki 8.000 KS. Ngertos KS mboten men niku? Kak, Lho, kula niki petani. KS niku. Dadi nek sampean ngomong kiai kleru. Oh, petani nggih. Lah, piye sampean? Delok potongane masuk gak petani kula niki. Boten. Lah kok mboten kita pacul. Niku jenenge petani modern ya. Oh, modern nggih. Loh. Modern. Ren. Gak modar, ren. Moder nggih. Cocok kali kekarepaning ati niku isining urip. Tapi urip niku kan koyo roda, kadang mubeng, kadang terus ngoten, mila wonten sing malayu wafiku hawa. Sing mboten cocok karo kekarepane awake dhewe. Nandur ketoke api, wayah panen regane ora. Alhamdulillah.
lillah. Nyenengno dulur. Saiki ndelok nek pari larang, akeh wong protes. Wong kutha niku, "Wah, pari larang. Iki kok ana sing demo." Awake dhewe kan mboten Bu petani. Nggih. Pinter Pak Prabowo kon nandur Mari. ya nandur dhewe. Nek pengen parine murah lho. Dirinan. Wong rokok larang ora tau nek wong demo kok. Beras larang kok, Dik? Demo. Demo. Piye menurut sampean, Cak? Duka nggih. Kula Hobi rokok mboten ya, Mbak? kula niku Repot apa piye? mboten nggih kathah buan niku lho. Iki ora di anu, dadi nek masalah perpolitikan niku kula mboten. Bon, niku sing badhe kita lampahi. Mila saking punika, bapak-bapak ibu-ibu, perkawis ingkang kalih sing mesti kula jenengan hadapi wonten kunci pokok ingkang dipun dawuhkan Ghazali, kunci napa? Sabar. Mergo penak niku nggih ujian, ora penak niku nggih ujian. Mboten penak tok Cak wong ujian niku. Justru kadang kalau awake dhewe niku nek dikai penak, diuji penak malah lolos. Mboten lulus tapi malah lolos. Nggih. Ana wong jejodohan, manten anyar, gurung dia apa-apa runtung-runtung ngalor ngidul. Mangan cukup sambel lho rukunnya temen. Tapi perkembangannya mulai hidupnya mulai rodok nanjak titik. Wes nanti undangan. Kok jenengan iki wis saiki sesuk nanti ya sesuk. Pincing insyaallah teng prei ya, Met. Rei piye to? Aja ndonga ngono aja. Benjing teng Tuban iki Ya. nggih. Jadi undangan terus. Sing wedok nggih ngoten, pinter saiki nyekel HP sesuk nekakno duit. Kehidupan ingkang saya sae kadang-kadang malah nglalekno awake dhewe. Biasane iso mangan bareng repot dhewe. Dhewe mangane dhewe. Akhire oleh gendaan dhewe. Turu dhewe-dhewe. Buyar. Lho, niku estu. Artosipun napa ketika diuji mboten wonten napa-napa saged bertahan, tetapi ketika diuji kemapanan malah mboten. Tuh, niku pun kathah contonipun. Mila sabar niku dipun butuhaken estu. Penak nggih sabar, ora penak ya sabar. Lho niku penting. Mergo urip ya isine itu. Mila wonten nek nganten niku dongane barakallahu laka wa baraka alaika. Salah setunggalnya gadah putra niki kan nikmat yang luar biasa. Tapi nggih ngoten bapak-bapak ibu-ibu, coba gede niku ya lewat Nggih napa nggih? Nggih. Dadi wau dipun sebataken Cak ya met. Ya no, met. Anak sing iso mendem jero mikul dhuwur marang wong tuwa. Anak niku aset yang tidak ternilai harganya. Mulane kau mendawuh nek ana wong mati bakal putus kabeh amale kejaba telung perkara, salah setunggalipun inggih menika waladun sholihun yat mulah. Anak sing saleh, putri ingkang saleh. Niku nyanyiane lare wingking niku alamate aku gak pati iso gak. Mboten hafal jeneng. Mboten hafal. Anu Lah iki. cocok iki. Yo, Dik. Mas Stephen iki nggih hafal. Umume pondok. Alamate cah saleh pertama memang siji dipun dawuhaken kudu sakwise iman. Kudu iman, Bu. Mukmin niku syarat utama. Kula panjenengan sami mboten mungkin gadah putra ingkang saleh lan salehah nek mboten iman. Niki agama sing dadi dasare putra-putri kula panjenengan sami menika dadi anak sing saleh. Mergo anak sing saleh niku, Bu, Pak, nek kula mireng dawuh itu aset yang luar biasa. Kula matur teng lare-lare santri nak kemudian ana pondok iso salat jamaah, wong tuamu ora kober salat jamaah,
wong tuamu entuk transferan salat lho niku lho. Nek awakmu bengi-bengi tangi salat tahajud, wong tuamu ora sempat salat tahajud. Wis sempate awan bengi mikirno ragate anak, tapi krana awakmu salat bengi dipikirno wong tuamu, diragati wong tuamu, maka wong tuane senajan mboten saged salat tahajud, mergo putrane salat tahajud, maka wong tua otomatis oleh ganjarane salat niku lho anak sing soleh. Tapi nek ibu-ibu mriki bilang landean niki nek dalu tengah wengi ngoten niku nggih langsung lilin, langsung nguyuh. Ora tahajud. Oh niku syukur. Wong iku dari teko nguyuh tok iku wis kudu mikir ya. Bayangno nikmate Gusti Allah mulai awake dhewe melek sampai merem, gak kena diitung ya. Tangi nguyuh, nek nguyuh terus street mandek, street jenenge apa ngene ya? Anu, anyang-anyang. Lah, kaya apa rasane biasanya? Tahu mboten, Bang? Nggih, nate. Pripun rasane? Tapi terus kula taleni. Nek mriki anyang-anyang nggen kula nika patheten. Gak jungkir ngono ya kowe? Mboten. Oh, nek kono kon ngombe sing akeh sak galon ngono. Oh, gitu. Bare ngombe langsung jor. Pun niku nikmat sing gedhe. Pun lah niku anak. Mulane wonten dawuh kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kula jenengan kabeh teng donya niki dados ra'in wong sing jaga. Dititipi anak, dititipi bondo donya, dititipi jabatan macam-macam, tapi eling niku kabeh bakal dipertanggungjawabkan. Mulane alhamdulillah niki putranipun Mas Kan mugi-mugi dados putra ingkang saleh. Bau saged mendem jero mikul dhuwur. Kula niki estu gadah murid mbiyen niku bapake tukang main ya. Tapi di pondoknya. Alhamdulillah saiki teng Malang kula nikaken dados yo walaupun koyo apa lumayan lah iso ngaji. Yo iso nyambut gawe, yo iso mulang. Kaya ngoten niku Bu, wong tuane sing maune tukang main, tukang ngadu jago, leren dhewe. Mergo anake tukang ngaji. Eleke wong tuane sing kaya ngono, pendem sak pendem-deme, derajate diangkat kalih wong kalih putrane. Iku mendem jero mikul dhuwur. Butuh sabar sing ageng. Pun niku salah setunggalipun. Mulane pancen didik anak niku mboten cekap namung biaya. Ada dua hal didik dateng putra, didik ruhanine, uga didik dohire. Nek cara lagu ini bangunlah badannya, bangunlah jiwanya. Loh, kudu loro-lorone. Nomor 1 anak kula panjenengan sami kalih kita menungso. Mboten kaya malaikat butuh mangan, butuh ngombe, butuh sandang, butuh pak. Makanya nggih diperlakukan kaya menungso. Dibekali perkawis ingkang kudune digawa nok donya. Lah niku kudu. Mulai sakniki sekolah-sekolah pun kathah, program pemerintah sakniki malah penak kula delok niku. Jamane saiki nek dadi wong gak kok malah penak to, Cak. Lho. Cak. A'udzubillah. Saiki lho dadi wong gak penak, Cak. Ana sekolah rakyat. Jamane awake dhewe kok ya ora ono ngono, Cak. Mboten. Saiki penak-penak wong. Sekolah, boarding school sembarang dicukup karo negara. Kula ndelok bangunane teng Jombang niku luar biasa. Kula mbiyen kan cilikan teng mriki. Kula tamat FI terus teng Jember pun mboten nate wangsul. Eling kula ya. Mbiyen nek nogong niku nek kate ujian kan teng Dong Tuban niku. Dalane jan jos jis. Jenengan nogong. Lha. Wow. Elek-elek iki anake penangsang iki. Panolan. Masya Allah dalane koyo ngono kan. Luar biasa, nggo sepeda akhirnya kudu gotong sepeda. Tapi alhamdulillah kula liwat masya Allah luar biasa niki. Jawa Tengah niki. Nah, inilah perkembangan zaman. Sami. Jadi ujian sing kados mekaten niku pasti. Pun niki putra dikai pendidikan sing sae,
dibekali sing saya urusan dunya tapi ampun ngantos nglirwakno urusan akhirat. Aja lali jiwane kok. Urusan hati, maka apa yang harus diperhatikan urusan hati? Nek cara Imam Ghazali siji diperhatikan barang sing dilebokkan teng badane putra putri kula panjenengan sami. Mulane nek ndonga niku rizqon halalan wasian mubarakan, diparingi rezeki sing halal, sing jembar, sing barokah. Donga niku lho dongane piye Cak? Mangan niku nek pas mangan dongane piye? Niku kula nate krungu piyambak. Piye Cak? Pak keluargane niku malah kacau niku aliran sesat tok. Sesat apa sesat? Sesat. Lah niku dongane wal kedual pokok nguntal boh haram boh halal orang grunjal kolu Aspal. Kak, tapi dongane apik Cak. Nggih. Allahumma napa? Barik lana oh apa? Fima rosaktana arep mau wakina ada Mas Yon. Salah. doa mau makan. Nah, Tapi arep apa to, Mas? monggo Cak. Allahumma ini a'udzubika minal khubusi wal Iki nek wis bar mangan weteng warak lagi mengguri. ora biasanya anakku nak mangan jero jeding kok. Dadi wis Enggak, coba Islam niku ngajar teng donga tok dipun wonten Fima rastak waqina adaban. Urusan mangan tok ana donga. Murate waqinalan mugi-mugi njagi panjenengan ya Allah na ing kita. Lha iku murate adaban nari jenengan jaga ing siksane neraka. Lho Allah. niku donga sing ketak cedhek tapi ngelingno teng kula panjenengan sami. Wonten. Sing barang sing dipangan barokah tapi sing penting terakhir waqina ada benar. Ojo sampai sing panganan kita dani niku ndadekno awake disiksa dening Gusti Allah mergo napa salah sing dipangan. Mergo energi yang terlahir sangka panganan kula panjenengan sami niku nggih ningali sing dipangan. Nek sing dipangan halal maka energi yang timbul juga energi positif. Tapi nek sing dipangan niku haram ya otomatis energi sing timbul ya negatif. Padha panganane tapi nek carane golek mboten bener maka dampaknya siji nek dawuh ulama abot dijak ngibadah. Ada kemungkinan nek sregep ngibadah tapi panganan barang sing mboten karo ibaratnya kaya mbangun omah sing gedhe tapi nek ndukure jumblengan. Nek ndukure lautan sebesar apapun bakale ambles mboten wonten nilai mergo panganane mboten bener. Mila monggo kita ikhtiar Pak, Bu, nyambut gawe sing bener, nyambut gawe niku ngibadah. Mboten urusan rezeki niku penting. Niki kula wau lagi ngarang urusane rezeki. Nah, ngaji babakan rezeki. Maka kadang-kadang kula panjenengan sami niku ujian sing urip sing paling di berantek urusan rezeki. Ngaten, urusan rezeki. Nyanyi ini iso gak nyanyi Cak? Sholli wa salim da iman ala mata. Sholli wa salim da iman ala mata. Wal ali wal ashabi mawqud wahada. Wal ali wal ashabi mawqud wahada. Dulur rezeki ana papat ing kacahe. Siji rezeki madmum ditanggung tegese dening Gusti Allah ing kabeh makhluke rezeki kanggo urip ing dalem dunyane. Sholli wa sallim daiman ala mada. Sholli wa sallim daiman ala mada.
sing dingiling urusan rezeki. Dadi rezeki niku wonten papat bagiane ingkang siji jenenge rizqun madmunun. Rezeki sing dijamin kalian Gusti Allah ya. Rezeki madmun niku napa? Rezeki sing kalih Allah kagem sinten kemawon. Makhlukipun Gusti Allah gadah kontrak teng donya nika pasti rezekine dijamin kalih Gusti Allah. Dalil teng Quran, wa ma min dzabbatin fil ard illa 'alallahi rizquha. Dadi kok ana wong, ana kewan bareng sing urip teng donya kontrake urip tasih, maka rezeki kehidupanipun dijamin kalih Gusti Allah. Mboten sah semelang, Bu. Pak. Niku tanggungannya Gusti Allah. Ibaratnya contoh, umpamane Pak Abdullah niku duwe manuk. Niki kan kaya urip Cak. Lali wonge lunga durung dipakani, delalah niku lho. Cak kometku liwat, dodolah iki nek endi? Duwe ingon-ingon kok gak dipakani. Digerakno kalih Gusti Allah, makani manuke Kang dolah. Lho. Niku jenenge rizqun madmun. Selama urip kula panjenengan saya kontrake tasih wonten niku pasti. Mboten. Pasti bakal dipun dugiaken niku urusane Gusti Allah. Ngapunten bapak-bapak, ibu-ibu, kadang-kadang kan wonten kita niku wong tua punya harapan besar anake di sekolah no dukur, somben nek tuwa kenek dinge ngeringin apa nggih? Kadang ngoten. Tapi kenyataannya kadang nggih mboten kok. Awake dhewe ndek anak pirang-pirang kadang-kadang nggih ngopani awake dhewe wong tuwa sitok man mboten saged. Mboten. Tapi mboten sah semelang, Bu. Nek pancen rezekine awake dhewe urip wonten insyaallah delalah yo nek PKH. Ngoten. Ana bantuan tunai macam-macam niku dalan rezeki. Mergo napa? Nek wong iku jek urip pasti jamin kali Gusti Allah. Tapi rezeki urip. Niki sing kudu dipun emut-emut. Dadi mulai nek ngajekno anak, nek pendidikan dateng anak, kagem napa nyangoni bekali dateng putra-putri kula panjenengan sami. Mboten somben nek dingengi alhamdulillah, gak masalah. Wong awake dhewe urip ya wis ana rezekine dhewe. Niku rezeki ingkang angka sepindah. Ingkang angka kalih kapindhone rezeki maksum kang tegese rezeki kang wis janjah tak akeh sithike ora bisa tambah najan den sengkane lamun kakean bakal kuta akhire salim daiman rezeki sing wis ditaker wis didum kalian Gusti Allah. Milane Pak, Bu, ampun meri rezekine tiyang lintu. Nek dulur tangga rezeki sing akeh alhamdulillah. Enek sing kena lagi. Nah, cocok to nek cak komet duwe akeh alhamdulillah cakno. Bah, ana kanggo utangan. Lho ganjarane wong utangaken iki kathah. Nggih, katimbang wong sedekah niku kadang ganjarane wong ngutangi. Lho ben semangat ngutangi. Nggih. Pun rizqul maksum niku rezeki sing wis ditaker-taker kali Gusti Allah. Mboten saged Pak, Bu, awake disengkakno ngoyo sampai awan bengi nyambut gawe. Ben rezekine kathah, tak sekolah pinter iso ngelih rezeki. Mboten. Urip niku wonten jat nek rezeki pinter nyambut gawe kepinteran iso gedhekno rezeki, gak ana wong melarat, Bu. Mboten wonten wong melarat, Pak. Nek wong
nyambut gawe niku kadang awan bengi susur ya pancet ae uripe. Nggih napa nggih? Nggih kenyataane. Ngoten. Sekolah diukur ya sak mono-mono ae. Ya enek sing kasil enek sing boten. Wonten sing boten sekolah nggih rezekine pancen jatahe gedhi, ya akeh hasile. Dadi nek awake dhewe cah nom-nom ngaji belajar sekolah niku kanggo bekal awake dhewe urip ana ing donya. Niku menjadi penting. Beda lho Pak, rezeki kalih nek rezeki kathah isine. Ana sing rupa bondo, anak soleh, tapi sing paling baku kula ngomong teng urusan bondo donya. Sakniku kathah tiyang bondone akeh, rezekine sithik. Ayo saged nyontok mboten Cak? Ayo. Pripun? Wong bondone akeh tapi rezekine sithik. Niku pripun? Oh, piye Cak sampean? Iki Anu duwe akeh, mobile, omahe, tapi rezekine sithik. mbok menawi warisan napa? Nah, sakniki usum tiyang niku nek sugih sate ora oleh. Napa malih? Mangan sithik-sithik aja, Pak. Kenek diabetes, kenek stroke. Wis macem-macem tapi duwe akeh. Nggih. Tapi rezekine Gedhi. lah. Bondone akeh rezekine sithik, Bu. Pak nggih, mergo napa? Mangan iki ra oleh sembarang oleh. Mergo engko kena darah tinggi, kena stroke. Bondone kathah, tapi rezekine mboten kathah. Mergo apa? Kadang namung liwatan, gadahane sinten? Gadahane Pak Dokter. Lah niku pun niki rezeki ingkang angka kalih rezeki mulane bapak-bapak ibu-ibu ingkang minulya mergawe nggih mergawi. Pancen mergawe iki kanggo golek rezeki. Tapi emot ana batese kapan wae nyambut gawe, kapan wae ngibadah. Nyambut gawe kula panjenengan sami mboten saged nambah jatah rezeki. Nek sampai kakean mesti kutah teng siran kula wau. Contoh mawon, kula jenengan hari ini kerja awan bengi sampai lembur. Biasanya 150 lembur sampai bengi untuk 300, balik nang omah lungguh boyoke umat. Digawa nggone Yunah. Gelem gak gelem dipijetno. Didemek ping 3 Cak. Tul passworde. Piro nah? 150. 150 entuk dhuwit 300 kutah karek 150. Lho niku contoh sing kabeh kita saged ngalami. Mulane wong iku ana wektune nyambut gawe iku ya napa? Awake sambung dulur silaturahim kadang yah napa niku perlu wektu niku ya ana nyambut gawene, ana ngibadahe, ana silaturahim. Lah niku penting. Dadi nek wis nyambut gawe pasrah teng Gusti Allah. Nek jatahe sak pinten wilayah kula jenengan sami niku ikhtiar. Nek umpama sakniki kula jatah entuk dhuwit 150 tapi nek dalane bener bapak-bapak ibu-ibu nek putra-putri kula panjenengan dibekali skill niku dalane bener lah niku lho senajan to ora akeh dadi rizkun sing mubarak, rezeki sing barokah, kerjane dadi ibadah, rezekine dadi barokah. Tapi pancet 150. Barokah niku murate piye? Gampang digawe sarana ngibadah teng Gusti Allah. Tapi nek dengan cara yang tidak baik, potong kompas, ngapusi, lan lintu-linten, pancet rezekine. Senajan ketok akeh bakal kutah, tapi mboten berkah. Mergawene dadi maksiat. Niku bagian kula jenengan sami. Napa? Ikhtiar. Usahane rezekine pancet karek carane awake dhewe piye. Nek dengan cara sing bener dadi ibadah, nek carane ora bener dadi maksiat. Lah niku sing kudu kula jenengan pikir. Mulane nek mergawe diniati Pak Bu ngibadah. Ibadah mboten kudu salat jengkang-jengking tok mboten. Nyambut gawe niku ibadah sing bendina kula jenengan sami lakoni. Apa maneh Pak Tani masyaallah luar biasa. Wong tani niku to gak ono mergawe niku ibadah wong tani nandur tok wis kabeh iso ngrasakno Pak Bu. Ngoten. Mulane nek ana dawuh niku nek wong nandur
Napa tanduran kok sampai dipangan kewan, manuk sing nok ngisor niku ana keong macem-macem, kana lahu sedekah, maka itu menjadi ganjaran sedekah kula panjenengan sami. Sedekah sing boten krasa. Nun niku wis jam pinten Cak? Wetok wis dalu. Jam kalih. Nah, iki. Kaping 3 rezeki mamluk kang artine rezeki kang wis kita tampa jolalekne den syukuri kanthi dipun gunakake ngabekti ing Allah ben berkah rezekine. Sholli wa sallim maksud wis ditaker Pak Bu. Teng ndukur bagiane sapa saiki carane njupuk piye? Mboten bakal tambah, mboten bakal kurang. Nek wis usah teng cekelan kula jenengan sami duweke iku jenenge rizqun mamlukun. Wis dicekel maka kula panjenengan sami punya tanggung jawab wa kula dawaken kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an royati. Piye bondo sing kula jenengan cekel sampun ditampi sangi rezeki sing diparingaken Allah niki dadi sarana ibadah dhateng Gusti Allah. Iku kabeh titipan aja sombong. Lho, kadang-kadang awake dhewe mbiyen gak ndek apa-apa, sering ngopi bareng, Cak. Wis, laris undangane, Cak. Cak, ayo ngopi. Repot. Jadwalku lho kebok. Wis, angel golekane. Nggih. Wah, diundang ngalor ngidul teko adoh sampai teko Tuban teko ndi-ndi. Alah, diundang tanggane iki lho ora teko. Alasane jadwal penuh, Masya Allah. Niku kadang kita ngoten, duwe rezeki srodok sithik nata wis lali. Aja maneh tangga teparun lan kanca pleke. Wong tuwa mawon kadang-kadang pun lali. Wong tuwa kadang-kadang Pak mboten butuh dhuwit kan. Diparani anake mawon pun seneng, tapi bagaimana kadang kita lupa kula jenengan sami supe gaya wong tuane dikirimi duit, macam-macam, tapi waktu sama sekali tidak beri kesempatan. Kula emut selalu ndelok filme di akhir Pak Habibie cerita kabeh wis diduweni orang yang sukses luar biasa sembarang duit, tapi di akhir hidupnya ketemu putune mon-mon kangelan. Lho niku akhire ujung-ujungnya kancane ya namung pembantu. Maka rezeki monggo sing dipun paringaken Gusti Allah estu itu akan dipertanyakan. Mulai golek teko endi, terus kemudian yang paling penting digunakno damel napa niku. Maka monggo dipun kembangaken sing sae, didadosno bondo kula panjenengan sami nek rupa bondo jabatan, kesehatan macem-macem dados sarana ibadah dhateng Gusti Allah. Sing awake dhewe mati mangkin tetep awake dhewe oleh bageyane. Niku sing dipun restani rizqun mamlukun sing benjang badhe dipun pertanyakan setunggal-setunggal sekecil apapun bakal diuber kali Gusti Allah. Mila mulai nek empun niate bener nyambut gawene insyaallah nek wis dicekel tangane rezekine saged dipun gunakaken perkawis ingkang kagem sanggup urip ing donya niki. Sing terakhir inggih menika rezeki ingkang angka sekawan inggih menika rezeki maut. Kaping 4 rezeki maut kang tegese rezeki bonus kanggo kita kang gunake urip iki kanggo ngabekti ing Gusti Allah kang paring nikmat rina lan wengi. Sholli wa sallim daiman sallu alaihi
menika rizkun mau'udun, rezeki bonus Cak. Dawuh Gusti Allah, wa may yattaqillah. Baman utawi sapaning wong iku yattaqi lamun takwa sapa man. Takwa dateng sinten Allah ing Gusti Allah. Yarzuqhu mongko bakal paring rezeki sinten Allah ing man. Yarzuqu min haitsu la yahtasibu, saking panggonan layah tasibu kang ora nyono-nyono sapa man ing tekane rezeki. Niki rezeki bonus bapak-bapak ibu-ibu. Niki saged dipun tingkataken nilene. Mergo rezeki bonus nek awake dhewe punya prestasi maka akan dapat. Nek kula jenengan sami pengen oleh tambah rezeki maka niki sing kudu diuber. Dalane pripun? Yattaqillah inggih menika takwa dhateng Gusti Allah. Mboten dawuh nika, Cak, nek sapa wonge silaturahim bakal dijembarno rezekine, didawakno umure. Niku salah setunggalipun. Jadi banyak kaplingan-kapling rezeki sing saged kula jenengan ambil kanthi napa dalan takwa teng Gusti Allah, silaturahim. Mboten? Berjuang no agamanipun Gusti Allah, tulung dateng sesami, macem-macem lah. Niku banjaran nggih. Terus yang paling penting niku dadi sarana kula jenengan sami oleh rezeki sing kadang mboten kepikir. Duwe-duwe natos disilih kanca pirang wis lali. Delalah niku pas butuh moro-moro dadak WA. Yu, aku njaluk nomor rekeningmu. Lho. Apa sapa iki? Lho, iki kathah sering. Ngoten. Niki napa muga kaplingan-kaplingan saking tumindak-tumindak sing kita lakoni kemudian menghasilkan rezeki sing kita pun mboten mikir. Kadang-kadang sing dijagano malah mboten, Bu. Wis dijagano tenanan tibake ora panen. Lah, mila kula jenengan sami kudu ngerti nek sifat Al-Fattahu Ar-Razzaq niku sing paring rezeki niku Gusti Allah. Sing buka rezeki ning Gusti Allah. Ampun ngantos kula jenengan sami nek nandur pari punya keyakinan rezekine kudu lewat pari. Mboten. Allah sing paring rezeki kathah dalane pundi-pundi, tapi nandur pari, ngingu wedhus, ngingu sapi macem-macem niku namung dalane ikhtiar. Dalane rezeki saged saking pundi-pundi angsalipun. Sing penting rezekine halal. Kula saring ngraosaken kalih lare-lare niku. Nah, ayo ngingu wedhus. Kula natos gadah wedhus hampir 600, Bu. Pak. Saiki wedhus regane 400.000 Cak. Remak ngono niku. Tapi nggih alhamdulillah kali Allah rezekine nggih mboten gak liwat wedhus, marang oleh orderan enek wong njaluk gedang ngono. Sing mboten pernah mikir ngoten niku. Akhirnya liwat adol gedang niku contoh sekedhik bilih wis to mboten usah kuwatir. Sing penting siji konsisten wonten dalanipun Gusti Allah. Bapak-bapak ibu-ibu ingkang mulya, khulasah pematur kula, saya awal saking akhir urip niku kaya sing kita lakoni kadang penak, kadang boten penak. Niku lumrahe urip, mulane modale kenceng siji sabar. Ora penak ya sabar, penak ya sabar. Sabar niku piye? Betah-betahno teng ati, Bu, ampun curhat teng grup. Napa maneh curhat teng media sosial lah. Malah disyukurno wong kapokmu kapan. Mboten perlu, Bu. Nek pengen sambat tangi bengi, nangis teng Gusti Allah. Niku nek awake dhewe curhat. Nek curhat teng menungso nggih ngoten niku. Nek cocok ngeleme gak karuan, nek gak cocok kalah, nek ngelek wis sak dalan-dalan niku sipate awake dhewe menungso. Dadi ya kudu nyantai-nyantai ae kudu karo wong, dilokno ya biasa, apa meneh dalane dhewe bener ya wis lah ben lambe-lambene dhewe ngono kok. Mulane ndek cilik diomongi diwadani ngun Allah wis tole ora krowake. Niku bener. Mergo diajari awake dhewe niku supaya tahan pukul. Selama yang kita lakukan benar, wis to dilokno wong ya ben wong lambi-lambine kono wae. Guyu kok Pak Jokowi no beres ngoten niku. Ingkang angka kalih urusan urip niki mboten lepas hal yang menjadi
penting urusan rezeki dan itu menjadi cobaannya awake dhewe. Mila inget rezeki sekawan kala wau, rezeki madmun wis to awake dhewe ana jatahe urip. Nomor loro rezeki maksum ana takere nyambut gawe diatur sing bener, wae ngibadah, wae sambung sanak sambung, wae nyambut gawe. Ojo nyambut gawe tok sampai lali dulur, lali kanca. Wis to ora bakal ndadekno sugih. Wis to ngoten to. Dadi ritmene 24 jam ketah ditata. Ingkang angka 3 rizkun mamluk. Nek awake dhewe ditipi rezeki dijaga sing bener. Gunakno sing bener niku sok mben wonten pertanggungjawabanipun. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sing terakhir rezeki mauudun, rezeki bonus kaya pemain sepak bola wis digaji nek iso ngegolno kaya Yamal, kaya Messi tambah bayaran. Ini awake dhewe gelem ngaji ngeten iki silaturahim insyaallah hakul yakin bakal entuk kaplingan kaping rezeki sing kita kabeh mboten ngerti asale namung rahasanipun Gusti Allah. Cengkat kanten mugi mboten kuna manfaatun. Monggo ahliyam. Iya Mas. Walai awal ngantos akhir menawi wonten pematur kula ingkang boten mengne datang panjenengan sami dumateng kanca kalih niki Cak Komet, Cak Yono Cak Komet kula nyuwun pangapunten ingkang agung. Monggo mahal qiyam. فاهتز العرش ضربا واستبشارا